niki Kang kok kaget wonten priya mlebet wonten ing keputren menika. Terak obran. Menika sinten Gusti? Iki kapan? No. Asmane Dimas Suryono karo Dimas Suryoko. Menika ing Raji. Raden Suryoko saha Raden Suryoko. Kan kok lagi wae rampung. Aku orang Mas Suryono. Rampung perang musuh lambangnya. Ananging ing jero kaputren Kang Mbok kok malah diwateran karo mau mandi. Ya ora apa-apa to kok ora itu. Pak dinike kepengin to, Dimas. Ya. Pak dinike kowe sak ora duwe katresnan ya to. Durung wayahe. Niate arep golek kok. Amarga Kang Mbok urip romo. Ora mungkin adune kok disiki Kang Mbok. Lah kok kok dadak ngene iki Kang Mbok. Yen Kang Mbok kuwi arep romo. Monggo. Ananging ya ora karo wong desa kaya ngene iki. Sing ora duwe derajat pangkat, ora duwe bondo donya kaya ngene iki. Aja ngece Dimas. Tresno kuwi ora malah derajat pangkat. Nyatane aku tresno marang Kakang Joko Langgeng. Sawane Kang Mbok. Ana ing pinggiring alun-alun. Para ratu, para raja melamar, akeh sing mensandrah ning negeri iki. Kok pilih salah siji. Ora ana sing iso tak pilih, ora ana sing tak tresnani kok Dimas. Apa Kang Mbok malah pilih kita desa? Ini sudah cocok. Iya kan tadi kan dipaksa Pak. Kok pilih semono kae ora iso. Nah, Kang Mbok kuwi kan putra ratu. Putra ratu ana ing negeri. Lah kuwi pawongan saka desa. Apa sing arep kok wong desa kaya ngene iki? Senajan putra ratu ning aku kira ya menungso ora. Padha karo Joko Langgeng iki. Lumrahe Kang Mbok. Putra ratu kuwi ya kromo karo ratu utawa ora karo wong desa kaya ngene iki. Sing putra ratu, putra adipati ora cocok. Tumindake masak karepe dhewe, sepiyang-piyang karo wargane. Wis, Dimas. Saya belajar wae bocah iki. Ayo, Kak. Dimas, aja ngono lho. Bos Gusti. Yen kowe arep boyo Kang Mbok. Kudu iso ngalahku aku karo Kang Masku. Kaya dene sing wis dingendikake Rama Prabu. Ananging misalnya nek aku pondok kowe iki wong desa. Ora duwe derajat pangkat kok ngilu wae. Kowe lak yo wani to, Kakang. Iki dimasak ora iki ora beda, yo. Iki mesti iso tak kalahku. Menawi ngoten kula nyuwun dipalihipun Putri. Mesti wae. Mekaten mboten kedawanipun dateng. Lah iso ta yo iki tak kepikir iki wae sampean kok iki. Wes pundi lah. Kowe dudu sanak, dudu kadang. Anake wani minyak keputren tanpa ditimbali. Ora ana pidana liya kejaba pidana mati. Kedewasaan iki apa? Kedewasaan itu apa? Iki ono jurat nopo, Bu? Maling. Biasa dipedes apa atau dicolong apa? Sing ilang kuwi duduk bondo iku donya, Bu.
Ananging sing ilang kuwi kanggo Daneswari. Yo, tak boleh. Awak dewi militasi, ia adalah tanggal kali kecoba bawa kanggo Daneswari. Di sana, kabeh ana apa kowe ngaingu nek tetis wiring utara kowe iki. Panjenengan menika sinten? Ajak priyaku. Ya. Aku putra dalem Kediri Pangeran Suryono. Ingkang setunggal. Aku Pangeran Suryono. Yen ngaten panjenengan sembahan kula Raden. Lah kowe sapa? Saka ngendi dunungmu? Kula saking Gunung Lawu. Apa kowe ngerti? Neng Kediri iki lagi ana omrang-omrang. Lagi ana kelangan. Kecalan apa? Raden. Sing ilang dudu bondo dudu donya ananging kang mbokku Daneswari. Apa kowe ulat ngomone lupute kowe ya kuwi mesti kancamu. Sumpah ngapunten Raden, saestu kula boten tumindak punika. Amarga kawit wau aku karo adikku mlaku ana ing alas iki ora ketemu sapa-sapa kejaba kowe. Lelakanmu Yubriani di sana. Bila kowe kudu tak dakwa, tak gowo, tak pidana ana ing Kediri. Saged dakwa kula. Ananging dakwan niku kedak wonten bukti utawi saksi sumumuruti. Pasuryanmu, rasukanmu kuwi ya padha karo Bratmata sing mlebu ana keputren mau. Saestu boten kanjen. Amargi kula saking Gunung Lawu niku namung badhe pados tetanduran. Badhe sinto wonten Katon Kediri. Wis, ora ana maling iku ingkang aku. Mestine kowe malinge, ora ana sapa-sapa meneh iki. Lajeng kersanipun kados pundi? Kanggo nodi yen kowe pancen dudu julat mongone, saiki kowe tak nehi kejiban. Kejiban menapa kanjeng? Kowe kudu goleki Kang Daneswari, kudu ketemu. Kula badhe nyadahi sedaya jauh panjenengan dalem rakyat.
Malah wekdal menika ugi kula badhe pados sisik melih pados sisik dengan mokai. Hoi, enggak kula. Aduh bali, tahu iki kula buat dari hari. Sopo wanita mlayu-mlayu lunjang-lunjang sajak kodenan. Yo ngapunten Pak. Kula boten napa menawi panjenengan boten papan niku. Kenapa kowe percaya kok mlayu-mlayu sajak kodenan ngatik wilonmu udar tanpa bising serta iku jalan. Inggih sana. Pun kebukti kalian pawongan kadang kula mlayu papan niku sana. Pawongan banjur sapa? Kula boten mangertos. Yen namung boten sana. Banjur kowe iku sapa bocah sapa ngendi? Derek pangakuan kula menika raminten. Raminten. Inggih panjenengan sapunten. Aku loh. Wah, Raminten kakang aku loh. gedangan. Waduh, kakang. Kok pantu yang kakang? Awak dhewe suara ketemu kok saiki malah kula ngene. Iki kakang aku loh apa mbane? Kakek iki. Wah, yo ora apa-apa kakang loh. Tenang kan? Aduh, ngono mak sapa gedangan nganti tekan tengah ngalas kene. Iya kan? Aku mau wis kondo yen aku iki. Uyak pawongan. Yang saiki ini kakak aku loh kok malah. Ya ora sampe kene kok kakak. Ngono Raminten. Sejatine aku mung bakal golek gawean nang Pukul Goro. Tadi kan aku loh golek gawean. Anane aku sak jroning rumahku kepethuk priyagung yaiku Pusto Dalem. Terdiri Raden Suryono Mongotri Suryono. Aku dilakku Dusta Kanjeng Putra Putri Dalem Dewi Dalem. Karena kenyataannya kan aku loh, pancen tumindak malah aku babar pisan karo aku karo ndak. Aku malah terus dipintosoyo supaya goleki maling aguna mau. oh ngono kan. Ya wis ora apa-apa. Karena aku ora rasa kuwatir, nempo tak elangi yen goleki jelas apa mau ya kan. Bener kandamu kok tak ubeni. Iya, saiki iki kene kan. Awake dhewe ora yo ora ketemu ora ketemu. Bener. Apa kata aku ya ora kanca-kanca. Awan bumi kowe tansah dadi atiku. Dadi pamimpenku. Semono aku kanca. Aku yo kangen karo kakang aku. Saiki wong ora seneng. Kepiye kanca?
kanggo nambahake rasa tresnamu karo aku apa aku marang aku. Cukup aku bakal ngrungokke. Anggon nganggo marang aku. Aku tak akan dengerin. Iya bener. Ketemu itu dari di sang Dewi Lastik. Aduh, mbok yo ora salah kono kuwi to.
Saking gedene tresnaku marang sliramu. Rahinten. Semono sing tak rasake Kakang. Aku yang kecaketan karo Kakang aku rasane. Bunga rasane aneh. Malah dia Kakang aku. Yang jagat kumlahan iki yo. Kakang aku sing tak tresno. Aduh, Yayi. Aduh, Mbok rasa bingung. Lah wong yo ketemu karo pacangane kok bingung. ngono raminten. Aku nyumun Wisara Kencang Surya. Candra. Nah, Surya dibengi. Iya Kakang. Kang madangi jagat. Kaya dene padange atiku marang sliramu jagat. Semono Kakang aku no. Aku yang nyawa Kakang aku rasane jan. Ayo sastra. Wah, rasaku Kenapa aku Pak? Kenapa aku demikian ini? Wae pancen pate. Aku kondo kok anane Kakang. Nabian ampung praan kohon yo. Katon yo Kakang, yen aku kecaketan karo kowe iki. Aku ora kepengen pisah. Anane kepengen nempel terus ora kepengen pisah. Latihan tidak sambel. Kaya perangko wae templek. Yo paling kesenyatane ngono. Matur nuwun Kakang. Semono kedunya tersilamu karo Raminten. Sane ngono kamu. Kepiye Kakang? Rehyane ngomong karo aku panggil kejiban karo aku. Yaitu aku kudu bisa nyuwanake maling Arjuna kang dusta. Dewi Kanekwa. Iya Kakang. Pulau Prayoga, kowe tak nggo ganti. Golek sisih maling Raka kang dusta. Dewi Kanekwa.